Ki ngapa kok, Kang? Panen bayem. Arti kapan bayeme? Kan karo kemangi ya, Pak. Nah, ini kemangi. Oke, elek ya. Potong wae langsung del biar tumbuh. Lumayan tuh. Oh, nyayur. Oh, kembang gede rotoki yang jadi biji. Mbok dadi. Iya sih selalu aku buat. Iya. Kayu ini kotak orang-orang apa? Nyapa, Pi? Lo nang ngapar Bemerem. Lah dewek lali turune lah ya. Disumpel mripate. Dewek turune turu langsung ujuk-ujuk isi. nang nganti kesel. Lanjut nah ya. Panen nih panen. Gasik. Waduh, dikeker barang. Dikeker. Ki ngapa ki, Bu? Panen. Ada apa? Bayem. Di deleng. Nih. Panen. Bibire sing jontor, Kang. Cuma ndeng bibir loh. Bayem karo kemangi kok hampir pada baik. Yo. Ndi sing bayem ndi? Bayem ya. Kemangine ndi? Dioseng karo kemangi ya, Pak. Ya. Sate ki cukup ikan. Terus Ndi jujur itu kiki. Ya kurang dirampung nek bae-bae. Men pada bareng tuh kulit. Kila apa ki? iya. Hah? Kebun. Bon. Kebun cecek. Ambak temen ke kebune. Sekal kok semeneng. Bayem.